Alhamdulillah. Disangoni abaku. Abah sinten? Apa Didik? Nggih ta? Niki apa Didik terik? Mek jeragane Budi Wijaya, apa Didik gondol? Matur nuwun. Niki, kok wek. Nah, Laris. Jenenge dagangan Mas, sama kaya lancang. Umume dodol beras, dodol kopi mek entuk pelaris ditepek-tepekno dagangane. iku lek bakul dagangan, lek sampean lek oleh pelaris. Laris. Oh, ngono. Lah ngono iki aku apa ya kudu nerokno sampean nih? Tirokno gendeng kon. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab cuma ngarep tok. Mburi kono sing jawab napa malih pamonge rasan-rasan. Kok semerep? Sing metu kok gapura jarene. Loh, Patrai yo gak salah to, Mi. Awake dhewe iki kan yo padha karo istilah gapura. Mlebu metune penduduk, teko Jombang, teko Krian, teko Mojokerto mesti enek gapurane. Ditengeri gapura. Ditengeri gapura lah awake dhewe iki nduk tengah-tengah ngene iki. Seniwati-seniwatine lek mlebu rene lho. Padahal kula kandhani nggih Pak Bu, hukume wong jawab salam menika wajib, sing moro salam sunah. Mongko ana wong salam gak dijawab berarti dosa. dublek. Monggo dipun jawab sareng-sareng kanthi ikhlas nggih. Nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi konjot selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Hei. Keliru iku lho, Mi. Napa, Pak? Hah? Sing keliru niku ya napa? Suara lanang. Lah iki apa aku gara-gara megagah tak kempiti. Kempiten. Monggo dijawab sareng-sareng. Sing cilik. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan, rezeki kata barokah. Allahumma. Amin. Sing penting padha rukun nggih. Karo kanca rukun, karo tangga, karo maru Gelut. dicakar raimu kon karo. Ayo yuk monggo. Nggih, mboten coba ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Kambingan. Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang. Ten kene kampung Embekan iki kula Kok iso mbekan piye to, nah, Mi? kambing apane mbek? Oh iya. Heeh. Iya. Kasenggoyong dening channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh. Matur sembah nuwun channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini. Khususipun channel YouTube Budi Wijaya, Budi Wijaya TV. Ayo rek di komen, di like, di subscribe apa jenenge? Di setip. Iya di setip. Nanggone Budi Wijaya TV ono sinetron komedi humor Terbaru. campur sarine Delewung. Delewung. Ludrukan CEO yang menyamar. Nggih. Nggih. Ugi dalu menika ada yang terbaru lagi. Videotron. Videotronnya Wijayatron. Nggih. Operatornya sapa? Sapa? Operatore. Mas Hendris karo Mas Aan. Heeh. Alah dene kan kebimbang sih. Iki ta. Ketwingi. Matur sembah nuwun ugi kunjuk katur dulur-dulur sabu ingkang sampun rawuh adu-adu mrene. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun sedaya grup sabu seluruh Jawa Timur saking Lamongan Tikung, Sugeng dalu. saking Bungaria. Sugeng dalu apa? Matur sembah nuwun Abah Didi ugi saking Segodo Bancang Tarik, saking Sobo Punden,
Ugi Umi Balung Mojo matur sembah Sembah nuwun. nuwun. Trans Jatim Trans Jatim. yang di balik layar wong bagus. Ngaten. Matur sembah nuwun. Tim kopior, sekopior-kopiornya Bajar Saking Wabaroni. Samben Lamongan. Ngaten. Saking Samben Lamongan Jombang. Selatan. Matur sembah nuwun. Sip. Ngaten. Nggih. Monggo Nggih. Mami. Yuk yuk. Nggih. Dalu menika padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari serba-serbi memperkenalkan gending-gending klasik ben gak ilang ben gak punah. Nggih. Sesarengan Budi Wijaya dan duo Nyambe. Ayo. Ayo dulur padha mirsani kepiara Cerang Budi Wijaya. Yuk yuk. Nggih. Dalu menika kasengkuyung dening sound system THJ Audio. Audio. Niki wonten anu duele napa mboten? Abel. Abel Audio. Abel Audio matur sembah nuwun sudah bergabung dengan THJ Audio. Langsung kemawon adik-adik diceluk yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Kiki Amelia. Nggih. Sugeng Mersani kagem penggemar setia Wotan Sari Cinta Damai matur sembah nuwun. Ingkang pertama kula aturi Mbak Bella kali Mbak Amel. Kairingan gendingipun Saking Kelut matur sembah nuwun sampai lali. Salome. Yuk. Jadi pacar kemanasan dadu Salome kairingan jenengan sami sesarengan Mbak Amel kali Mbak Bella Sungkawa. Bella Sungkawa sapa sing mati. Di belakang Ning Kiki Amelia akan saya tampilkan Ning Dias Aprilia dan Ning Christian Ningsih. Mbak Inga Nggih. perlu kawigatosan mbok pilih saking penonton ingkang nyukani bunga-bunga sosial cukup ten ngandhap mawon. Ateges mboten nungkak kromo nggih, mboten Nggih. ngelamak tapi ben ketok indah estetika nggih, Estetik. estetik. Termasuk tukang syuting ku nang nisor ae. Rama-ramanes
aroma manis manis kulane Jawa aroma kulane Jawa ireng manis sang duwe sapa aroma manis manis wetan Surabaya aromane wetan Surabaya ireng manis sing duwe sapa Geningipun arum manis sesarengan anak wedok kekalih nggih. Nggih. Di belakang Ning Kristianingsih akan saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya sing duwe Gunung Cupak lan pabrik areng. Ning Sanana Disco Semerbak Seng dan Ning Nyantika Dimas Sari. Tuan rumah. Ya ora to ya adoh. Ya gak apa-apa sak provinsi. Aset akeh yuk iki yuk. Akeh iki. Mbak Sanana niki jeragan areng. Suku bathuk ela-ela sirama menyang Solo le-ole payung modho pacenti dilomba mati obat yen apa matene bocah yen ora kele duwe Mas ya mas roning nendra nalendra yaksa Mbak Sanana kali Mbak Yantika keiringan gending jamong. Nggih. Sing gak ngerti gending jamong nggih menika sampun kapireng. Nggih. Di belakang Ning Nyantika Dimas Sari masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang, Ning Ani Kumala Sari Dewi Mustiko Tuban, Ning Rani Asmara dan Ning Nur Kumala Dewi. 3 personel darah. Niki Ning Ani Kumala niki darah nopo? Darah tinggi ngamukan soalnya. Ning Rani, Darah rendah. Ning Nur, Darah kotor. gandos lawas sak solae Keiringan gendingipun serampat. Rama Mudi Seran Lane Praja Tanah Selewang hatiku kayu selaganmu saya nambahi mangkun dasar ayu lancar kuning ora burung hatiku dadi kemeng lesapa sedede aku terima karena tunggu tabu angan kore nawangi tansah lewang hatiku dadi Iya. Serampat katur jenengan sami. peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto dan Ning Marsha Aprilia. Sore naker sing ditaker godhong ikhlas wis mikir sore mikir sing dipikir ora
rumangsa seret sing soreret sing tireteng arek ngadiri semikir sore mikir sing dipikir sing hati-hati nakir sore nakir sing ditakir godhong ikhloso semikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa. Pak Marsal kairingan Mbak Yuni sesarengan gendingipun rating iki mekak dilestarekno yuk gending-gending iki bakalan ilang. Nggih. Makanya Budi Wijaya iki gebrak supaya gending gak ilang tetep dilestarekno. Kersane mboten musnah Oke, ngoten. langsung ke mawon. Masih peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Vikum Sukrisna dan Ning Rizky Tok. Walang gegek mencelok nang tembok kabar maneh mencelok nang pari aja ngecek karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati walang gegek walang ireng mabur brengeng mula aja ngenyek karo wong ganteng ditinggal lunga nang diparanmu ya mas karawin jatmo jareng jatmo kang pun datan cium Walang kekek sesarengan Mbak Rizky kalian Mbak Vikum penghormatan saking keluarga dalem Lamongan Wates sembah nuwun sowane. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya, Ning Reni Suren dan Ning Mariati Sudarto. Reni iki jari diganti dikongkon nyeluk Reni Pop S. Kok saged Pop S? Heeh. Pokok nyeluk Reni Pop S. Ngali-ali mripate biru dilali-lali ranate ketemu jroning nendra nalendra yaksa ngalangka raka klabat taline udar tresnane abot jangate buyar semende kayone jati kepriye uripmu kuwi wong prawira mati lelabuh negara ya mas mati lelabuh negara Sugeng dalu kula aturaken Pak Kaji Mbote ingkang sampun rawuh. Nggih, Bos Tales. Masih pengreman-pengreman asli Budi Wijaya akan saya tampilkan Ning Titin Subayu dan Ning Susan Warsono. Bos Tales iki ngono.
pinggir kali. Ayo maplong marati. Sarang pleka cuwe pinggir. Dikuak ngledak awak pikire. Baru dayang yemas dayang ulon. Tiwas sedan ditinggal nora kelakon. Jarek kamu diwiru limo atine bingung ditinggal. Keningipun Warudoyong sampun sesarengan Mbak Susan kali Mbak Titin. Nggih niku wau gending Warudoyong saambruke. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu, Ning Endang Sukentut, Ning Sartini dalam sinetron Banaspati Nage Janji. Dong jari belong rondone kalopo ora butuh kae-kae butuh kumo Yo, nyambut Jos. gawe. Dari mana datangnya lintang dari sawah kurang kali. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Sayang ini sane tembang kaya kendang di bawah rawon. Kaya ngene rasane ati kaya wayang winawi. Sesarengan Bu Sartini kali Bu Endang kairingan gending jago keluruk apa tengul. tiga seniwati sekaligus seniornya Budi Wijaya Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Lamongan, Ning Mary, saking Mojosari, Ning Irma Arifin, tuan rumah rek Jombang. Kairingan gending Jula Juli. Tonggo Desa. Miwiti senden-sendene pradangga Pancasila dadi dasar nagara patut lamun nyelamun tanpa upama. Mbak Inga, Nggih Mami. iki menika sedaya seniwati saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Sepindah malih matur sembah nuwun sowane para warga ingkang sampun mirsani. Langsung kemawon yuk Delewung. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos, THC Audio, Abel Audio, Fortuna Letting, idolane arek Jombang Sumonggo.
Delewong Antika. Juga ada THC, juga ada Abel musik. Kepengin iso bisa urip senang ngarep-ngarep no bisa urip senang biar ngeriko iyo biar ngeriko isun emang kadok terima kasih ambi wong liya terima kasih langsung ngeriko iki isun suco biakne sendiro biakal bisa susu merujuk kondone wangi kodene rasa asih suci Transjati. Riko sigarane nyawa Gambang sun jiwa langit bumi nyaksini sun riko jati sisi yo sing ono maning wong hangsun sayangi yakin riko wong hangsun wawasi Spesial tembang keru dulur-dulur. spesial untuk sayangku walau serang riko iki insun suco nyane sing kira biakal bisa soso merujuk kondone wangi kodene rasa
Semanapun katur Transjatim. Budi Wijaya, wasik ya. Masuk sih. Wong lanang yen duwe bojo biduan, kudu bisa sabar ora cemburuan. Yen tanah sasudanan lan gerak uring-uringan, ora mokal bubrah anggone bebrayan. Pancen gaweane dadi artis panggungan, ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang. Mula biasane yen bengi kunder tanggapan, pengen langsung sare uga dijak dolanan. Sing marai kuwatir atine wong lanang, manggung mrono mrene cari perhatian. Apa maneh yen gawe klambi sing cingkrang-cingkrang, geni temripate goyangane merangsang. Berkakai ombak pinggul digoyang-goyang, saja disengaja mancing-mancing saweran. Yen sing melu jaket wis mendem banyu setan, kadang colak-colek mencari kesempatan. Apa te wong lanang yen duwe bojo biduan, kudu bisa sabar ora cemburuan. Yen tanah sasudanan lan sering uring-uringan, ora mokal bubar anggone bebrayan. Pancen gaweane dadi artis panggungan, ing kono ing kene nyanyi karo bergoyang. Mula biasane yen ketemu setan, kadang colak-colek mencari kesempatan. Sing marai kuwatir atine wong lanang, manggung mrono mrene cari perhatian. Apa maneh yen nanggung katok sing cingkrang-cingkrang, genit pripate goyangane merangsang. Becakae apa nyesetan, ngajak disengaja mancing-mancing saweran. Mulai nyesetan wis mendem banyu setan, kadang colak-colek mencari kesempatan. Setunggal tebang mencari kesempatan katur jenengan sami. Elek.
Warung-warung tenda. Kopi susu anget-anget, asik-asik, gedang goreng panas pisan. Yang disediaaken nyorong ning meja dasarane. Ludruke Budi Wijaya, Asik. dindene ayu temenan. Wis kadung dadi langganan iman sing bisa sen oleh aku. Bergoyang bersama Budi Wijaya. Ada Tiaji, juga ada Abel Music. Das. Anget kopi susu kula biasane gawe awak seger lan uga tambah tenaga. Gedang goreng iki aja eta atili ono kanggo kurang enak ngurangi pelanggan riko. Kambingan bergoyang, Si A. Ayo deh. Ada Lelung, juga ada Rio Rama Jos loh. Ayo. kopi susu anget-anget, asik-asik, gedang goreng panas pisan. Yang disediaaken nyorong ning meja yang biasane. Ludruke Budi Wijaya, asik-asik, dindene ayu temenan. Wis kadung dadi langganan iman sing bisa sen ngelekaken. Kambingan bergoyang, Ada nih Dias lagi. tak gede. Ayo. Yuk, ayo mas. Ayo deh. Anget-anget kopi susu kula borodia gawe awak seger lan uga tambah tenaga. Gedang goreng iki asal pilih ana kanggo kurang enak ngurangi pelanggan riko.
Kutha Jombang arane Jawa Timur tlatahé kutha disebut kutha beriman presiden wis dadi nyatane kutha satria panjenake pondake kesenian lutruk iku kabudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane Tirta wisata ya uga rali dina minggu ya panjenake sing nekani pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kana kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Inggih menika kula pasugatan bedayan serba-serbi kang dipun lajengaken seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk. Nggih Mami, Wonten informasi woro-woro. jangan beranjak dulu. Makasih Ayah. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Jroning suku kudu eling lalas foto pedho bedane wong lali jepejo sing eling ngamong rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merintih di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.